Matur nuwun menika Bapak kang kaping sepindhah saking kita sak rombongan. Acara salajengipun nggih nuhuni pamundutan saking panjenenganipun ingkang kagungan dalem bilih wonten ing dalu menika dipun wontenipun atraksi. Pramila kula sepindhah malih nyuwun donga pangestu dumateng sedaya pamirsa murih atraksi wonten ing dalu menika saged lancar lan kasuwun dumateng sedaya pamirsa ingkang tunggal guru ampun ngantos ngganggu, tunggal kawruh ampun ngantos ngisruh supados murih lancaripun acara atraksi menika. Mbok bilih samangke dumateng sedaya para penonton nyuwun pangapunten mbok bilih kasambut rasukanipun ampun ngantos melang mangke saged mendhet wonten kerobongan sak sampunipun acara mangke paripurna. Pramila dumateng kanca-kanca saking rombongan monggo acara atraksi menika dipun awiti lan supados amrih lancaripun penonton ingkang sak wonten sak wetanipun nanu Mas dugangan kasuwun nglonggaraken rumiyin awit sitinipun menika wonten ngiring etan. Nah, Kak, nggih, paraga atraksi monggo kasuwun wonten sak tengah-tengahipun lapangan kangge acara kasuwun wonten sak tengah-tengahipun lapangan kangge acara atraksi menika. Nggih. Bilih ngagem-ageman mangke sak sampun dipun budal menika ngagem-ageman nggih. Bilih kanca-kanca sampun siap? Nggih. Kangge miyak sepining swasana monggo kairing lagam Sri Uning. Matur nuwun. Oke, Janik. Nggih. Nggih. Sepindah malih nyuwun donga pangestu dumateng sedaya pamirsa. Awit kula sak rombongan pundi dawuh panjenenganipun Bapak Tri supados kaos hiburan inggih menika manusia dalam kubur. Kados pundi mangke babaripun sak sapunipun dipun bingkak utawi sampun dipun bingkak saking liyan kubur. Nggih. Nggih. Kanca son mik wonten jero kubur Mas. Oke, sampun. Nggih, pramila panjenengan sedaya sami mirsani kados pundi kanca paraga ingkang badhe dipun istilahipun dipun kubur wonten sak kiringetan. Memilih mangke dipun bingkar jejeran ingkang kaping 3, jejeran Sri Kandi saking Gondang Usum. Sepindah malih nyuwun donga pangestu utawi dumateng para pinisepuh ingkang kagungan kapitadosan sami tunggal guru ampun ngantos ganggu, tunggal kawruh ampun ngantos misruh. Amrih mangke kanca-kanca anggenipun anggayahi kewajiban boten wonten alangan setunggal menapa. Nggih matur nuwun. Kalian kita angkatan malih nggih dumateng penonton saestu nyuwun pamunten mbok pilih mangke ingkang ngagem rasukan dobel dipun
dipun sambet saking kanca menika saestu ampun ngantos semelah tentu dipun wangsulaken gua milih badhe nyambut celana menapa rasukan mangke sumangga panjenengan sedaya mirsani kados pundi mangke sak sampun bapak ingkang kaping 3 dipun bingkak saking liang kubur. Jeron kubur mas, mik. Turun dumateng kru juru syuting ingkang sampun kersa ngabadiaken acara wonten ing dalu menika. Oke. Nggih. Pak Jole kurang Mas. Oh nggih sampun nggih. Dadi pramila monggo sedaya sami amirsani kados pundi mangke Bapak ingkang kaping 3 dipun bidal saking liang kubur lan nggih sepindah malih menika namung setunggaling hiburan nggih. Pamunten monggo kangge ngiringi acara menika dipun masakaken wonten liang kubur dipun aturaken kalian sholawat badar. Matur nuwun. Halo, matur nuwun dicek nggih, sampun nggih. Monggo. Nggih, monggo. Kanca-kanca saking pradonga sholawat badar kawiwitan. Nuwun. Monggo kanca-kanca dipun nggih dipun beto wonten tempat ingkang sampun dipun sediaken nggih. Sing rada sisetan Mas, bontanan rada dingetan ini. Sing wetan ring. Nah nggih, ampun ngantos mangke bagian nggih dhuwur kepidak nggih. Dawuhipun ingkang kagungan dalem inggih menika tindakan atraksi manusia dalam kubur. Sepindah menika namung hiburan
bulan. Dados kula sak kanca mboten pamer nggih. Menika namung sak hibur dumateng sedaya para penonton. Ore wonten ing dalem menika sansaya regem acara pentas wonten ing Padukuhan Kalisara. Dumateng adik-adik ingkang wonten lebet ring nggih. Kasuwun medal saking ring nggih. Dumateng adik-adik ingkang wonten salebeting ring. Amre boten wonten gangguan setengah menawa nggih. Matur nuwun. Acara atraksi menika sampun dipun laksanaken. Mangke monggo kita tenggo sak samunipun babak ingkang kaping 3. Insyaallah mangke dipun caosi sekawan babak. Dados dumateng para pamirsa monggo kasih kecakno anggenipun amirsani ngantos paripurnanipun acara wonten ing dalu menika. Pramila wabilih sampun acara babak ingkang kaping kalih enggal kawiwitan. Monggo dumateng kanca-kanca pradangga kasumbangkaken matur nuwun. Oke, adik-adik supados medal adik-adik nggih. Menika Mas, sing adik-adik sing ning jero ring nggih. Sing astanipun wonten mepet ring nggih dipun lebetaken kasuwun dipun dalaken nggih. Ampun ngantos mangke tangane keseruduk. Kraton Jenggala. Kraton Jenggala salah sawijining kraton ingkang subur makmur, gemah ripah lo jinawi tata raharja. Nayaka praja tuwin kawula saeksu saekta kapti bangun negara. Wonten ing pinggiring kraton Jenggala wonten ing alas gung liwang liwung dumadakan wonten raseksa. Inggih menika utusanipun saking kraton Bantarangin ingkang sinedya telik sandi wonten ing kraton Jenggala goleki lungguhing kraton Jenggala. Prajurit raseksa senadyan to wilanganipun ora kena cocah limo nanging sekti mandraguna datan kedas tapak paluning sisaning Gandharwena. Prajurit saka Bantarangin saking suka parisuka gladen olah kanuragan nanging dumadakan ketekan prajurit saka Jenggala ingkang sekti mandraguna lan trampil terginas olah kridaning ngayuda. Wonten ing kaget prajurit Bantarangin kaosake prajurit saka Bantarangin.
Aku mau lho. Mohon perhatian. Lho. Ayo Mas, aja ditanggapi. Ampun, yang di luar dimohon jangan menanggapi ya. Di luar. Bicaranya yang baik-baik saja. Yang di luar tolong ya. Ini karena di luar kesadaran. Wes ayo, Rene. Ya ora. Wes. Ora. Untuk teman-teman yang ada di luar mohon dengan sangat jangan mengganggu acara malam hari ini. Saya mohon yang di luar jangan bicara yang jelek-jelek ya. Ora, wes. Ini di luar Wes lunga, wonge wes lunga, wes. Wonge wes lunga, wes. Pangapunten dumateng sedaya pamirsa, nggih. Ampun ngantos ganggu. Jalaran menika menawi sampun kadenangan ganggu. Menika badhe dipun cepeng saking pihak Polsek. Kasuwun gantos biaya sedaya pentas wonten ing dalu menika. Pramila menika saking Bapak Polsek sampun sumadya sak kanca sampun sumadya wonten sairinging pentas wonten menika. Ayo. Duduk. Pramila duduk. Nggih, monggo dipun lajengaken. Setuju menawi tertib wonten ing dalu menika? Oke. Ayo. Piye? Diteruske. Yo. Ora bubar wis. Wis. Oh, wis lunga wonge wis lunga. Bagus ora oleh nesu nek sa bagus. Wis wonge. Iya. Mohon maaf untuk teman-teman yang ada di luar nggih. Iya, wis wonge wis lunga wis. Lanjut ya. Heeh ya. Chandra Wijaya Adiansah ya yang sudah di Hitan Kamis 7 Agustus. Semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Mana anaknya? Anaknya mana? Terus ngantuk. Diceluki Pak Duko, celuki kuwi. Ya Allah. Rada tua. Tuan tenagane rasa lho. Rasa angkat-angkat watu. Wis lunga wong iki lunga. Kanca dhewe rasa. Ayo. Piye? Cek kae apa? Oplosan. Oh, oplos. Ket mau njaluk oplosan. Ora ngono kuwi no. Lo nyiprati Bu Kamti. Dikasih. Heeh, ya. Yo, oplosan. Ya joget apik ya.